Saiki wis Valentine mana yo? Jan. Oh, rek, kon kabeh padha tapi pengen bully aku misalnya pas Valentine kok ngene iki. Heh? Gak Valentine Valentinean, gak kean. Lah terus apa, Mas? Temenan. Saiki wis ono kesekian kali ini aku membuat video bertemakan Valentine. Aduh. Dan kayak biar sampai saiki, aku mau iso ngomong jan. Valentine jan. As. Jan. Iku mang kebun datang wes metu kabeh ya? Durung beh, lalu lumba-lumba. Oh iya. Lumba-lumba. Kurang keras lumba-lumba ae. Lumba-lumba jan. Nah, ah, mbuh kenapa rek? Aku kudu ketemu mana karo dino sing siji iki. My god, why? Tadi saiki kon iso ndok dhewe aku sik pancet iki ngene. Ndek apartemen. Yo, durung iso muli. Tapi kok yo paham kan, dadi arek lanang iku kudu kuat, kudu strong. Oh, pemanah wis dewasa iku kudu mandiri. Urip niku to gedhe wis biasa. Dewean iku wis biasa. Jan, kok kok dadi cengeng sih? Saiki bali maneh nang Valentine gimana? Nah, berbuat saiki Valentine, kon kabeh pasti podo bingung golek kado gawe pacarmu kabeh kan? Kaya to kembang, kaya to coklat, kaya to petil. Sai. Kok mau petil sih? Ya dong. Gawe metil dias. Jadi ya boleh. Apa sih mau gawe hadiah nang pacarmu pas dino Valentine kok ini? Eh? Ojo sampai kau jawab coklat. Lah kamu kabeh gak eling ta? Valentine rong tahun lalu. Aku lah wis ngomong kan, mangan coklat iku gak ana cepet mate. Coklat gak rai lemu. Lemu gak rai kolesterol. Kolesterol gak rai mate. Paham? Dan saiki aku paham nemen. Arek-arek terutama arek-arek sing lanang pasti podo bingung misalnya pacarnya njaluk hadiah. Yo kan? Valentine, Valentine. Beruang, teddy bear. Loh, hari Valentine itu hari apa sih? Kamu minta apa, aku bingung aku. Oh iya, lupa sayang. Hah, tapi misalnya kon saya kita konang aku. Weh, sopo? Aku bang, kalau jelas. Tako. Awas lo. Si kena takon. Aku dino iki wis mangkel, ojo dikae mangkel nera. Yo sepurane wis lanjutno. Saya kira misalnya aku dijauhi hadiah kayak Valentine, aku bakalan jawab. Loh, say, mana kudu Valentine-nya buat aku? Jan. Aku gak Valentine kok. Ini wis gak pokoke gak ku. Ora urus Valentine. Iya, kurang lebihnya kok yang ngono iku. Soale apa? Siji, aku gak kebek duwe. Loro, aku pas gak kebek duwe. Telu, aku gak duwe. Itik, cok. Nukono kembang karo coklat gawe arek wedok mek cekno entuk kata. So sweet. Bokne an. Lah, apa kono konoan barang ya? Budhane yuk sri apa ya? Rawon siji gorengan wortel. Lah, think about it, man. Gak an. Terus apa, Mas? Temenan. Ganda nih weh, saya kita tanggal 14 Februari. Nah, di Noki di Gawetah dan nama mana masuk nari lah. Untuk berkah, warak oleh barokah. Ya, an. Gak usah yang tuku coklat terus bukan pacarmu terus pacarmu nyocot ya. Terus yuk, yuk. Sekali gak ngini-ngini, cemplarian juga kalah weh. Ah, kangen tak. Eh? Loh, apa kan wanya ya aku ah? Heh! Ayo maju wakon yang wanya kun. Maju omong tohon. Apa? Katanya dikini saiki. Awas kono. Hantam raimu. Kengkung, kengkung, kengkung. Wah, elek, ling,
Bah.